apa sing iki? Ya iki kan kembaran, iki ono Elisane kok. Ngono. Melayu kuwi ya. Lah yo kandhane iki lho kita ke ungu. Kita ngomong iki saiki. Kita ungu ya. Lambine ya ungu. Jame iki, jame padha ora? Jame rada beda. Beda iki kotak. Ya, selamat malam Mbak Tatin. Selamat malam Mbak Lisa. Sehat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat lemu. Ayo. Kuwi wis mesti. Kuwi ciri khas. Ciri khas. Sing aja nganti ditinggal. Kok nek aku cilik dadi itu Tatin Nah, didot ya. kok marake do pangling. Oh iya. Menyapa dulu untuk semuanya sama mengucapkan selamat kepada SMK Negeri 4 Jakarta yang ulang tahun ke 50 tahun. Kaya mesoleh jatah ya aku. Yono sertono amplope saka dalange dhewe. Terima kasih nggih Mbak Dalang. Iya, Mbak Tatin makasih sekali. Selalu mengajak diriku setiap kamu pentas ya. Ya kudu no. Iya. Kita kan kanca ya. Kanca. Nggih pokoknya nderek mangayu bagya, nderek ndedonga kagem SMK Negeri 4 Yogyakarta. Semoga semuanya tansah pinaringan sehat nggih. Berkah barokah kagem sedayanipun. Semoga siswa-siswinya yang keluar dari SMK Negeri 4 ini semoga langsung mendapat pekerjaan Amin. yang berkarakter. Ya, contohnya kayak aku berkarakter. Tatin ki karakternya lemu nah, besok sama ngerti. Ya contohnya kan setiap perhiasan manten pun itu karakternya Mbak ini karakternya Mbak ini yang nek mripate rada apa jenenge rada tajem mungkin ciri khasnya Mbak kae kan gitu kan berkarakter. Itu. Ya, sing dibutuhke kuwi. Dadi nek carane make up barang ya duwe karaktere dhewe-dhewe. Saiki sing jenenge MUA, saking akeh MUA. Nek yang duwe portofolio MUA iki kaya ngene iki hasile ngono kuwi ya rada angel. Berarti sing dibutuhke berkarakter kuwi ya ciri khas, mempunyai ciri khas masing-masing. Ya umpamane dadi apa tata boga ya iki ciri khasnya gawe panganan sing nek ciri kasih kono kayak iki panganane sing iki. Oh iya, begitu. Carane nek Gunung Kidul iki panganane apa? Apa? Tiwul. Kalau di Kulon Progo geblek tempe besengek. Apa? Tempe besengek. Kuwi tempe apa? Tempe besengek kuwi tempe sing wujude ireng. Tapi rasanya gurih. Terbuat dari bengok. Bengok itu sejenis korol. Oh iya. Jadi nih kue ono putih-putih santannya gitu. Ada putih-putih santannya itu yang dari Kulon Progo. Kalau dari Banten apa Mas? Tolpet apa? Tolpet? Adrem. Oh ya. Iya, itu adrem. Ya, dewe-dewe ya Mbak. Dewe. Iki kok aku ngetik dewe iki piye iki? Oh ya, engko tak teke sekalian ya sama Mimin Apri ya ta. Lah iya, ayo nyambut gawe. Ayo ngatek meneh. Kemarin cedak karo Mas Kizan yuk wis ayam tenteran. Nyanyi bareng sik yuk. Gandem lincah. Arep piye Mbak Lisa? Gandem lincah, pring tutul ngisor wetnya lho. Oh ngono. Warung pojok. Warung pojok. Ayo nyanyi bareng. Male apa warung pojok? Sepiro to? Slendro. Arep celuk apa buka apa sih? Gandem lincah, pring tutul ngisor Sampan madu isih kawakane nasare wakui paksa